goleki tukang tip Dimas Arif ganti operator. Yo terus masuk tukang tambal. Ayo aku sing hae-hae. Uripe. Uripe. Goyang goyang. Nasib apik. Waduh. Jor yo. Mak jedon, mak jedon, mak jedon. Jor. Ono ban pecah. Waduh, waduh. Lah iki Aku kaget. mesti rezeki teku. Sekali lagi. Oh, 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 oh. Jor. Pecah maneh. Esok-esok rezekine tambah lumpur. Goyangane di live streaming Sanjaya. Tambah lumpur. Oe. Tambah lumpur. Oe. Tambah lumpur. Iya. Rasa tresno Sri Rezeki Audio Gandem Permarem Operatore Dimas Arif KEB. Aku Iki tukang tambal ban. Uripe heeh sadalan-dalan. golek apa? Golek pangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Rasa tresno keneh. Aku iki tukang tambal ban. Rezeki Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Waya apes wetengku krasa kroncongan. kita nyanyikan bareng-bareng di Jose. Mak jedon, mak jedon. Jor. Ono ban pecah. Iki mesti rezeki teko. Yo, bareng-bareng yo. Mak jedon, mak jedon. Jor. Ban pecah maneh. Isih esok rezekine tambah lumpur. Oe, tambah lumpur. Oe, tambah lumpur. Oe, tambah lumpur. Oe, tambah lumpur. Matur sembah nuwun Mas Latif. Yo nduk, kancane Pak D nduk. Kancane Pak D Gita Ili. Kyai Mojokerto. Minangka keluarga gang lurahipun Mojokerto, Lurah Dudo. Oh, ya iki. Pak Latif kan pengen. Karo Pak D Latif kan pengen.
senadyan aku bocah gunung toh banget gunung ora usah kate nganggo bingung yen to pancen aku Muga-muga aja nganti gawe gelo ngati nongo tinapeno ing rupe Wosuk menango anakku Koyo kuto gegiri lagi golek canange tak lelo anakku cahayu tak emban selendang pada kamu yen nangis Iya Mas Gede. Kak Diko mendem, Diko mendem. Yo Pak Departemen udah ngerti yo. Nyatakan dulu deh.
kinarya lagon penutup niki Bapak Sumarno awet kagem oleh-oleh yang para ratri jaran mambu telek mung eling manis Meleh dadi yo. Meleh koge. bisa anduweni dadi apa to Didi marang sang Yasulasmi iya rasa yang limutis rintang bulan dadi saksi iya iya penak ketemu singgian bansi rasa tresno intro ayo do penak do iya wong ayu tresno mungkin arya tombo susah jero ning batenku wong bagus antena rasa hatimu tresnaku terhalang bojomu waduh duh senadyan ngarung banyu segara rasaku ra bakal serno oke senadyan buntelan siji ngas lestari purna undur diri oncat sakaraga wis tresna Lestari lumantar rasa tresno Sri Rezeki Sanjaya Multimedia Les Streaming Lendong yuk kita nyanyikan bareng-bareng untuk mengakhiri perjumpaan pada siang hari ini Sang Dewi katon wewangi amba perwewangi semi au arum kembang dasar bulan dari wong bagus setia rumeksa nolong sasa tapi rengkartika Yo gulung. penyanyi ini nguyah ing nendra nanyang-nanyangan penyanyi ini Bojone Agus iso ngono ya. tresno wis kebang ale wis kebang piye ayo no rasa tresno lagi lestari cahyamu rasa tresno apa iso edan hati yo pendengar setia lumantar rasa tresno wonten pundi papan selamat berpisah bisa bergabung di lain kesempatan Mekaten lan semanten malih Bapak Sumarno kirang saha langkungipun nyuwun pangapunten akhir kata billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur
Penyanyi. Iya. Ndok, nyondok karo Halo kowe, Mas Ndok. Juli. Kancane. Semoga sehat selalu ya. Kok terus kancane Ketemu karo aku Pak tetep Dan mari. Ramilin Gawung. Pak Parmin. Ya, sabar sih. Pangapunten Mas Gito. Makin nak salah bener ke ya. Belajar. Nggih, Mbak. Yuk. Neng ngendi nggonku goleki bota-bote kepengin ketemu nadyan nado tak parani mung nuruti kareping ati yo bareng saiki ketemu hey ninggalake aku kaya sinendal rasaku lo tometes nelesi pipiku yen pancen ora kena mbok iya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal ngundeli kayak ngene lelakonku Loh, Mas Yuli wis mari to. Jare loro. Ngombe mari. kok dadak ketemu yen pancen dipisahke gawe gelo ati salawase Buat adikku temanten berdua semoga cepat diberikan keturunan ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Agus keluarga ya. Neng ngendi nggonku goleki bota-bote kepengin ketemu nadyan nado tak parani mung nuruti karepe ati sikat yo masuk bareng saiki lo kowe ora pamit aku kaya sinendal rasaku loh metes nelesi pipiku yo yen pancen boyo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal ngundeli Mas Gito jare kayak ngene yo lakonku yo yen yo apa yo kok dadak ketemu yen pancen dipisah gawe
Terima. Oke, sedaya para tamu, mbok bilih agen kula MC kirangipun pangertosan pangapunten nggih. Sok sinten kepala kepareng badhe sumbang sewanten Cecala Sasmita. Ya iya. Iya. Mike. Yen liwat aku kelingan bekae ambien tak leren aneng jaga kebak tulisan warna abang tondo isi prawan Bekae simpen pati wiwit biyen tumeka saiki bekae kebak crita wayah wengi nganti geget dina yen liwat aku kelingan bekae biyen tanggo leren aneng jaga kebak tulisan warna abang tondo isi prawan bekae perhati awi wit biyen tumeka saiki aku bekae kebak crita wayah wengi nganti geget dina Aku kowe
Kunjuk para sepuh-sepuh mapan wonten Padegan Guwasari wabil khusus panjenengan Bapak Harno saking Sidoarjo. Mbok bilih kepareng miwiti beksan kapisan monggo. Tan kantun ingkang hamangga gati Bapak Harno silan Bapak Hardi Wardi Bapak Sumarno monggo. Bapak Sutar Pak Saino terus Gito Mas Bendum Ginarung ngunggeling ketawang Puspawarna katampen momong tan kantun konjo ingkang hamangga gati panjenengan Bapak Sumarno linangkung panjenengan Bapak Harno saking Sidoarjo. Kawis tinggal kadang jangkep panglereh daya-daya kaki baraken rasa tresna bangsa tayub tayub mekaten ditata nimen guyub. Pak Harno monggo. Ngombe Pak Saino, ngombe minuman berenergi aqua le mineral wansi kawalik wonten ing momong kadang monggo malik momong Pak Harno sing Sidoarjo Jambangan ayo yo piye mbokne
nonton wayang ora ebar-ebar ngenteni matune Petruk duwe utang ora iso mbayar ngenteni payune Bathuk Petruk lho aja salah tompo Gedose gunung Merapi banyak angkrem disawat arit modele sinden saiki mesam-mesem lego golek duit alah paling ya kuwi kata ireng klambi ya ireng sandal cincin nggo kacamata kowe seneng kece yo seneng ranggawa duit tak tinggal lunga ngono ya Pak Saino ya iya dek apa suwuk suka parisuka Rasa tresno. Sanjaya Mulai Media. Monggo Pak Kardi. Seprene nggonku ngenteni janji prasetyane ati kadung tresno mring sliramu dawam ayu railing inolak ayo Pur Saya suwe, saya tak karuan. Nadyan mung tansah anggadan. Aku samar yen sliramu Yo wong ayu tak ati-ati sepijer semoyo ayu aku tresno karo kowe atimu saya gawe lara iku ora prayoga ayo aku ora bakal
saprene nggonku ngenteni janji janji prasetyane ati padung tresno mring siramu dohong ayu railing dina lan wektu Wong ayu tak hati-hati kepikir semaya wae aku tresno karo kowe Aku ora bakal mlayu yen durung nyanding siramu ukurane tresno dudu bondo nanging lungiting asmara Sembah nu. Ya. Rasa tresno. Mas Dentur. Yang joget monggo. Mas Pur ya joget kene. Mas Pur, Mas Nur. Mas Ketuk, Mas Latif. Live streaming Sanjaya Multimedia Sri Rezeki. Upama sliranmu sekar melati aku kembali damsari upama sliranmu margi wong manis untakan bakal lewati yo Ayo yo. Midrosa jagat raya talingono puter lan samudra ora ilang mamanise aduh ganti ati sak lawase Kakanda yang ada di Kalimantan Timur, live langsung lumantar Sanjaya Multimedia
Juga Kanjeng Mami yang ada di Taiwan. Juga monitor masuk dong. Upama sliranmu sekar malahi aku kombang hitam sari. Upama sliranmu mati Wong bagus. Sing nyanyi kowe dong. bakang Aja seru-seru to Ni. Lah piye yupur ngantuk. Kok ndak copot kok gugu gini. Gugah yupur ki lho. Ngantuk ae. Ya dong. Oh iya. Oh wedokane ya dong. Sembah nuwun Pak Man kece. Pokoke manut Mas Gito wis. Kabisan panjenengan. Yo! Iya Pur, ngatek Pur. Lumantar rasa tresno. Gong balapnya Indonesia. Gong tayub rasa tresno kondange. Sopo kae rek mo ngembang bakung sajak ngawe-awe yo ireng manis lamun mesem atiku kesengsem. Mongko setiaku hatiku kepengin seliramu
aku lilo ing murung bantala Lan kantung Pak Lurahipun Mojokerto, Pak Lurah Mulyadi. Selamat monitor Sanjaya Pak Mul. Lurah titik-titik Judo Pak Mulyadi. titik-titik lho ya arumesa Bedudu. wanti latri kinawa maruta nembus ing sajroning ati sigra emos Mangkana iku tresna ayo kene pur Buka jugele. No, no. rasa tresna Alah geong-geong, alah geong-geong. Pakai teman bisa Mas Yuli karo kanca iso. Wes pirang taun lawase Jokoro 5 tahun. ngantung-ngantung gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya
Bapak nuwun.